Wong second wis ora nyokot. Kok bingung nek aku ra nyokot ae kan ndek ngi nek masalah apa to karo aku jenenge. Salah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Nak tutuk biasa mentul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel e. Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu.